Becai bulan. Apa weh? Apa bele? Murap deh. Murap deh. Murap deh. Murap pene murap deh. Pene rek murap deh. Murap deh. Lantak. Model piye lek bobo yang ini. Lantak. Aduh. Hebat ya cai lek bobo. Ya Allah, bobo iki. Aduh. Iya, deh semulap deh. Iya. Ketu. Uket vile. Capek. Capek. Balik nih. Iya, balik nih. Iya. Mau hayah kaya ngono ki. Oleh. Engko. Engko. Diomong ya. Engko kok. Ayo. Nek diomongnya. Ya Allah. Apa memang bener? Apa bener memang? Apa lala? Kau wis bangun iki napa? Kau wis bangun iki napa? Mahaya lek lokro tangane. Wis bangun iki napa? Mulet deh. Kau wis bangun iki napa? Iki kon ya. Kau wis bangun nyapa? Kok wis bangun iki napa? Lak miling neh. Iya milingo. Mulepo. Wis to. Mulepo. Guling-gulingo. Kan. Engko le. Wis guling-gulingo. Guling-gulingo lara guling-guling. Apa tuh? Terus no. Tutup no. Tak bobok dilut ya. Lah apa? Enggak no.
Hmm. Hmm? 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 Oh, sampun. Sampun. Heh? Sampun apa bareng? Oh, sampun. Eh, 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 eh. Lah lah. Eh. Sampun. Sampun nggih. Loh, loh. Loh, lek sampun temung ibu. Pendelisi ibu. Heeh. Pendelisi ibu ngono lho. Nggih. Pendelisi ibu ngono lho. Pendelisi ibu. Penak. Iya toh? Heeh toh? Oh, oh. Oh, diparani adik diingi. Dijak nang mek kakung. Kayak emoh. Apa? Apa? Santai-santai. Oh, cecek ya. Loh, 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 loh. Loh, loh. Alah, alah, alah. Oh, alah, alah, alah. Alah, alah. Bengok-bengok. Oh. Oh, loh, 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 loh. Sampun. Oh. Oh. Mbah. Mbah, ngono. Mbah. Endi, Mbah? Heh? Loh. Oh, loh, loh. Mbah, ngono. Apa? Guys, ayah ning samping. Ayah nunggani, guys. Ayah nunggani. Ayah nunggani ayah. Ayah nunggani. Oh, lah, lah, lah. Nunggani ayah. Yo sik diomongne ibu. Sampun golek ngono. Iya. Oh. Sik tak omongne ibu sih. Sabar nggih. Heeh. Oh, bengok-bengok. Berbagi kakak.
wis tak omongne. Lho, sampun tak omongne Ibu. Sampun tak omongne. Nggih. Ditunggu sebentar. Oh, nggih. Ibu sik masak kae. Ayah mang marani ning pawon. Nggih. Kakak ndi kakakmu? Kakakmu ndi? Kae, bubuk kae kakakmu. Oh, ngalah tinggal bubuk dhewe. Oh, ditinggal bubuk dhewe. Ya mesakne lek ditinggal bubuk dhewe mek kakake. Paranono. Oh, gugan, Kak. Nggih. Kak ngono, gugan. Kak. Kak adik kelon ngono. Oh nggih. Oh. Bilang. Nggih. Alah. Celuken. Nah. Wani apa ora? Ora wani. Oh. Ora wani. Loh, kok usek. Cepes rek, owehe. Oh, owehe rek. Owehe. Hibitit. Alah. Oh. Alah. Oh, lah. Uti. Unya. Nggih. Oh. Wow. Oh, nggih. Isik wengi. Nggih bubuk oneh. Nggih. Isik wengi sikan. Kaget aja sih. Berbek ya di al. Nyobong nih. Poh, ini kalau nih kakake. Guys, itu kalau nih kakake cae. Loh. Lek marem kalau nih kakake cah. Alah. Itu kalau nih kakake wis. Jaluk kalau kakake ngono to. Jaluk kalau kakake ngono to manggi. Heeh. Oh, lho. Guys, dikelani kakake. Wah, lu. Dikelani kakake bocahe. Oh, kok muarem cah bocahe. Dikelani kakake cah. Dikelani kakake cah bocahe. Muarem cah. Ois. Marem cah bocahe. Dikelani kakake marem cah. Lah. Oh. Men jaluk kelon kakak ngono to. Nggih. Jaluk dikeloni kakak. Nggih ngoten to. Lah. Alah. Alah. Pon, ki bubuk malih. Pun dikeloni kakak lho. Wis ki bubuk malih. Nggih. Bubuk malih. Wis dikeloni kakak. Nggih, bubuk malih nggih ambek kakak. Dikeloni kakak lho pisan. Wis ki bubuk. Isik wengi. Isik peteng.
Nyapa lu ngono ki? Eh? Ngono ki nyapa lu? Mau sampe kakak. Sampun sampe kakak. Bengok-bengok soal. Napa ngono ki? Wis dikeloni kakak kok. Oh lho lho. Oh lho lho.